gandang niki kon numpuk nang perapatan kok ora teko. Lah yo nek ora teko. Gak ngono ki. Tinggal balik ae ki. Balik. Lah piye balik teko. Wis tane nek ono meneng. Lah kok iso kok ngono? Ngertine lunyu kok malah pelayan-pelayanan. Lah niki yo salah sampeyan Kakang. Lah wong udan kok nyalano aku pirang perkara. Lah yo ono kejadian kaya ngene kok sampeyan ora ndang pandang. Ndang disiapno terpale ra piye. Terus kabeh. Kok ana sono terpale trek to. Trek to. Lah iki gak dipateni terus kabeh. Aku iku mikirku iku mung siji. Mikir apa, Kang? Lakon jalukane sing sunat Sunat. wis tak turuti. Pamriye apa? Aku nyenengke ponakanku. Dene ana alangan ngene iki aja dianggep alangan. Nanging dianggep kanugrahan. Aku wis ngomong karo Mas Lis, rezekimu bakale kok lumintu. Amin. Sesuk nek anjen wis mangkat ning segara, bali mulih meneh wong iki ana alangan sithik, sesuk nekakno aku meneh. Amin. Yo meneh. Lah iya. Sesuk mesti angger Mas Lis kayane wis ana, kowe karo aku dikon nyenengno dulur-dulurku ngerang meneh. Amin. Doae Kang. Baik terus piye, Kang? Kekno piye? Lah karepmu piye bocah-bocah do pokon ngumpul nang kene iki? Lah iya. Aku iki manjane ono goleki adikku Kudo Suwengi. Petinggi kudu sungi. Iya. Petinggi jebaran. Iya. Ana apa kok goleki, Kang? Lah pirang-pirang dina iki ora ketemu aku. Udah terlalu neng, Kang. Omongan kok berat. Lagi telung dino ngopi ambek aku lho, Des. 3 dina. Dine ngono kok petinggi kudu Malah aku iki mau bengi iki turu ya ngipi. ngipi apa, Kang? Mangsaku iku dos wengi kok dikepruki wong. Ngipi kok ngono iki elek kabeh. Lah iya mulane tak takokno kowe kabeh iki. Karepku iki ra tak takonke. Winginane iki do ketemu kudu wengi apa ora? Ana bocah-bocah gak sing ketemu, Kang. Sing tak pikir malah sampeyan gak kudu wengi, Kang. Lho lah apa aku kok Aku mau pikir? pergi turu yo ngipi, Kang. Iki apa, Des? Ora ngipi kudu wengi ning nanging ngipi sampeyan, Kang. Lho. Rumangsaku sampeyan iki lagi mekan ning sawah. Ya. Garap sawah to, Kang? Nah. Loh, enak-enak dikene diseruduk sapi Brahma. Ora tak Sekejap. Iki diurus piye? Iki diurus iki. Ergo jenengan ngapa kok diguyuk kekane piye pripun? kowe wajan matamu. Lah kok iso? Mosok ngipi kok terus tumus. Aku ditabrak karo bapak. Woi, oga sapi Brahma iki, Kang. Malah Ndoro Ayu Sene. Lare sene, sinten niku? Sapa? Garwane Ndoro Ayu. Kok Ndoro Ayu. Ndoro Penewu Yuyu Rumpung kok. Alah, kok asune ngeten? Ayu. Bangga punten. Sampeyan ngopo kok sampeyan dikulitine terus? Lah wis tekno pripun kula pas meragake jare bocahe kula niku kula metal tuwabrak sapi. Lho kok malah sampeyan sing nabrak. Aku yo Yo. sampe ngono. Tabrak melih. Oi, Kang. Kok manjur tanduk? Ciloko kan.
Dan udan kok mlayu-mlayu niku wonten apa? Lho, Salahe opo? Doro penewu yuyu rumpung lundung sampean. Niku perkarane napa? Apa masalahe, Kang? Demenan. Hah? Demenan? Lah kok ora mau jak aku terus. Seko. Iya, Kang. Ora duwe hormat karo Doro penewu piye kowe. Omongan kok glah-glah. Lah pripun? Sampean gemenan karo adik kula Kudaswengi. Terus konangan kali Dorodana, konangan kali Dorodana. Terus adike kula pripun? Tumus. Omong aku tumus. Tukus iki ya. Kudaswengi diajar. Ora iso mau kok dikeprut kok. Duh, iki ya. Sik, meneng sik. Lakon iki kok kembar karo lakonku. Apa iso? Lejit laporan piye, Kang? Lakon apa iki? Ngono. Aku digemeni lah ya terus tak kekno ngono. Lah iki malah dikepruki. ditundung dikepruki. Lah iklan dhisik kabare yo dikepruki, Kang. Rekayasa iki. Rekayasa. Lah iki terus piye aku? Ini kita tanggung jawab, Dora. Sik. Nah aku biyen tak barang, lah iki terus tak apakno. Kapakno wong Kudaswengi adikku. Pun, sampeyan mau omah mriko. Sik, mulai omah riyen. Kula tak ngopeni Kudaswengi. Cak turun, Cak. Piye, Kang? Ayo, Kang. Iki pipi ayo. Wake ane. Wah. Jebulane sing sunat iki roh lakonku. Wah. Neng yo ora apa-apa. Apa piye? Wani gelut. Oh! Wani gelut. Wani gelut. Tenan. Ngono lah yo wani. Sak duwemu, duwe benduk, gawa benduk. Duwe pacul, gawa pacul. Dong ngene wangi karo Kudaswengi. Cepakno padya balamu. Nggih. Hei, Kamu siapa dhewe, Kang? Para bebau. Siaga makaryo. Ngesti sanjata lumak solo magito-gito. Tanjo! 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 Ojo dikene.
gawe piye?
Aku wes. Wes diarep aku. Iki, wis jalan kata iki. Oke, enak.
dene sampean kula omongi. Kowe ape omong apa? Tak hormati sampean. Karo aku mang keblowok ning kawenan. Nanti kelas kabeh. Lah iya, mergo adoh ledo dandan. Udane drese ngene. Wis gak apa-apa. Terus udan muga-muga terus rezekine karo Mas Ulis. Amin. Terus udan muga-muga Apa? Ngelesi kabeh. banjir buri. Malah nganti keplese. Dara, Belani kudus wengi. Sapa kowe wani belani karo kuda sewengi? sampean lali karo aku. Iki Apa? Ayo ilik-ilik. mogol singa hao. Kula niki singa nyidra abdi sampean. Lah kowe kok ngewangi kuda sewengi pernah apa? Kuda sewengi niku adine kula. Lho, Masa Iya. Alah, kok malah katut iki. aduh kuda sewengi iki adikmu. Nggih. Nek ngono kowe belani wong sing salah. Kok salah niku larah-larahe napa? Sebab apa kuda sewengi diajar karo petinggi-petinggi? Nah, Mergo kuda sewengi wani ndemeni bojoku sene. kancane. Mari. Apa iki? Aku nek udan ora patek ngelu barang kowe omong ndakumu. Bocah kok gajah. kula niku ora mbelani perkara kuda sewengi tumindak kaya ngoten. Lah terus Neng sing kula belani merga kuda sewengi niku adine kula. Jenenge keluarga, ya jenenge dulur. ya Niku jarene tega larane ora tega patine. nek najan ngono didelok-delok. Kok delok-delok? Aja peh kuwi dulurmu. Aja peh kowe anmu gemi paugeran. Ning didelok perkarae dilereh Persoalane rak mung demenane ku wau. cocok. Umpama Heeh. kula dadi sampean Iki. gampang. Terus Tenan nek kula. sampean dadi aku. Heeh. Aku dadi kowe. Heeh. Aku duwe ketoprak Wahyu Manggala. Ora kok perkara niku. Lah piye? Perkara ngrampungke perkarane wong demenan niku wau lho. Ya iki berdasarkan pengalaman. Lah, Fakta. Nek ngrampungno perkarane wong demenan iku piye? nah, Mergo ora ana undang-undange hukum demenan. Ora ono ning KUHP. Tur meneh ana wong nyekseni demenan. Hukume gregeten. boten usah gregeten. Pripun? Sampean niku rak duwe bojo. Iya. Sampean niku paribasane rak diselingkuhi karo bojo sampean. Nyok. Merga bojo sampean seneng adik kula kuda sewengi. Persoalan iki nek tak pikir kaya ketua ketoprak Wahyu Manggala. Lho. Sinten iki? Sapa? Ketua ketoprak iki aku sing nyidra. Sopo to adoprak? Ah. Tak ceritani peristiwane ketua ketoprak Wahyu Manggala. Cocok iki tak Iki sing tak getek. persis. Kaya aku. Aku duwe bojo digemeni anak buahku. Ya terus Ketua ketoprak Wahyu Manggala ya ngono. tak banjuri. Bojone malah digondol anak buahe. Nek cara kowe, Nek cara kula wong digemeni bojone ngene iki terus diapakno? pegat. Wes nurun berarti. Aku berdasarkan pengalaman. Lah nggih. Wes tak megnet sene. Lah, mun mboten nonton beban to. Ora enek Wis ikhlas to. ikhlas. Nah,
sakniki nek ikhlas mergo kudu sewengi niku adik kula sampean bali ana nggone Ora iso. Iki bab harga diri kok iki. Beda perkarane. kok beda perkarane. Nek masalah bojo tak pegat wis ora tak pikir. Nah, Ning sing tak pikir adimu wani ngilani dadane karo yuyu rumpung. lho berarti panjenengan menika ora ikhlas. Ora ikhlas. Ora iso ikhlas. Yuk garwa paribasane sikarane nyawa. Sebako nyurut semua nyuri. Sedulo batuk senyari bumi. Sebuno batuk senyari bau. Loh. Senyari bumi. Nah, sakniki nek sampean ngendika kaya ngoten, wau wis tak omongke. Piye? Sik rasane bakso ijen krasa. Aku mangan bakso celiliten kul. Nek sampean ijen nerusno, Ya. arep apa ngrekasakno kalian adik kula Kudasungi. Aku yo mbela wong aku dulure kok. Tetep dadi kepalaku. Bela niku dos wengi. Bener. Keriwian dadi grojokan, keguyon dadi tangisan, kuat nampani karo Selagok lainnya. Barang kaya ngene ku dipedeni. Iki jae apa iki? Iki ngono regane 150. Iso ngalah. Lah kok pripun iki? Lho, biaya. Rene. Kowe kek mau tak ngetno kok. Kancaku kok meng guyang, guyu iki jalarane ana apa? Omong, Ora senyum. ora senyum. Kok ora senyum? Sampean lho kepiye Kang? Wis do nganggo sandal kabeh. Lah iya. Engko Heeh. alang-alang iki Grogelan bareng iki. muabati kabeh. Terus gunane nggo apa? Babati kabeh engko tipake babatan rak do mecungul kabeh. Lincip Kang. Nah, iki kanggo supayane ndara dono yuyu rumpung ora nututi awake dhewe. Wah, iya, sikile bubulan. Tidak, Pak. Alang-alang mesti koprah kita. Arek gebuki. Babat isik. Arek piye iki? Sumbani. Lari. Ayo Doro. Ayo Mbak. Monggo Doro. Surung. Abune apa mune? Kadot bento. Abune entuk cacing niki. Ora. Sampeyan dari singkatan. Alah uga. Abune. Sikilku kena tugas. Walah, borok. Bukulku kecocok tunggak kurang. Lah iki pripun sing ngidul kok kamu ngado lho? Lah kowe padha mlayu banter-banter. Sandal lah. Sandalan sampeyan mboten kersa sandalan. Aku yo ora iso tanggo sandalan ale. Sepatu lah batu. Yo sepatu yo malah ra kena sesek. Ben banter sikile ketok ganti sikil jaran. Lah kok njek semar. Lah niki terus pripun iki? Ini Pripun? kantong ajaib. Oh, apa niku? Sampai arep golek kerang. Kanggo lek kerang. Sampeyan golek iwak. Carane Carane nopo? dinggo buka sikil kucop. Ngene. Nani. Aman. Aman pripun? Hei. Tersikil. Tinggi mengek. Wes sikile tolong iki. Mbak, anane kok malah sikil nek ngurung tukul.
Dono. Aja pacar. Bocah bento. Wong ditaleni wong wis cocotan ae lho apa? Urung. Aman pripun? Sampe kok ngerti ku aman. Iya. Nek kula nggih mboten aman. Lho kok nggak aman? Lho nggih. Lah jalan mlaku, Ya. ana wong dorong ngerti. Ya. Lho, dono-dono kaya apa sing dibuntel? Nus nyangane. Carane pripun malih? Ngono ana wong ngeri wae wong ngerti. Nggih. Nek nang maklu nurut-nurut iku nek apa tangap ae nganggo telo. Nek ditakoni, "Oh, Dek, telo." Gara-gara iku sing dibungkus apa? Telo.